Sumawana Surontani. Sabdo timbalan. Putrane ingsun Sekar Gedhakton. Kula tinimbalan dalem Rama. Waduh. Paring dawuh. Sepi, sepo. Mahanane ngasamun mandelok. Kados dene pusana agung menika benten kaliyan padatan. Iki karana kirang pepak andering sedaya para dipati saking Brawitan. Jepang pan. Ngerso dalem. Sampun ngantos mirising brutal. Kararan saka guru negari Mentara menika. Ya iso male. Kulo Kanjeng Panembahan. Banjur sapa sing derek? Kulo piyambakan. Wilujeng rawuh. Nggih, awit berkah pangestu panjenengan sowan kulo kalis ing sambe kala namung kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo mugi konjuk. Syukur sekedhi dumurung rang liwati. Jroning pisanan kagung iki sliramu tansah kepar. Ndarek pisana legung ing mentaran. Injih Kanjeng. Awit kula ngrumaosi bilih wonten ing japanan menika tesih kabawah pemerintahan wonten ing Mataram. Kaya mangkono. Ning beda marang padatan. Kala mangsane yen ingsun pirsani sliramu sajak suka gembira jroning penggal. Sajak mendelong rasamu ana apa? Menika leres Kanjeng Panembahan. Menawi kula pirsani wonten ing pisowanan menika ingkang sowan menika namung kula kadang kula yayi ronggoto jiwa mboten sowan ing kamangka kadipaten ing sabrang wetan menika taksih kabawah pemerintahan panjenengan kaya mangke ora dadi boyong pungapa mbok menawa wae ana kawigatenan liya ana bab-bab sing kurang prayoga piyambake ora ngabiyantara ana ing Mataram. Injih prayogake. Sampun mboten kirang sekeca. Surontani. Kabeh para prajurit padha tungguk kemit ing Mataram piye pawartane? Mboten kutangaken. Palenggalipun piyambak-piyambak sami netepi kewajiban. Kembar dawuh barang narjo kaya mangkon prayogati yer putraku kula tinimbalan dalem Rama ora keri kala mangsane pisana agung sriram tansah derek pisana agung iki banjur apa pakarane ana ing kuri punten dalem sewu Rama sak deringipun kula matur kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten ngarsanipun panjenengan Rama. Isuk gembirane pegawe Surya. Kangis dening robot kapan. Punten dalem sewu Rama. Anggen kula nderek pisowanan menika mboten wonten alangan setunggal menapa kemawon widodoler ing sambi kala Rama malah kepara menika Rama. Sedaya pedamelan wonten Taman Sari menika sampun kula tindakaken. Boten wonten ingkang nguciwani panjenengan kok Rama. Injih menika leres. Pinter. Pinter gawe rukun. Ngestokaken dawuh Rama. Panjenenganipun Kakang Singoran sawetawis. Kula dalam Kanjeng Panembahan. Ih. Kasembuh saking pengecetan dalem sugeng tambah kalu. Kados jeneng lak wong sok. Ih. Kados pun diwatosipun.
Rikolo semanten di kami di jauh pangajuk. Najib akan kuat tertinggal kita. Kanjeng Panembahan, yih sewu nyadung tetuko. Kulo ngaturaken epok lampet kanjeng. Ih, awet penjenan dalem dawuh. Kulo dateng ing Malang, cabar ing Rampah. Leripun Yayi Rangga Rajiwa menika sampun moho. Bilih sampun pinten-pinten pisuwanan menika cetanipun piyambakipun mboten purun sebo dateng Merang Kampuji. Merang Kampuji. Sakwise ngerso dalem midanget ature sing ora nu banjur gendhek saka Palenggahan bakal tindak Malang. Tak perlu mulo jangkak pati Malang. Ben karacuto Bromantianira lenggah kamrayoga sarta menawi dilarung-larung tumindakipun Yai Pating Malang apa to? Menika mangke anjalari wiwitan dados dulujukan. Nalika nyatanipun para senopati Mataram samya kapratundhang asring itu. Lajeng sinten malih menawi kula mboten tumindak piyambak. Jebeng panembahan. Tegese ngerso dalem ora pitados marang kabeh para saka guru lan senopati-senopati menika ingkang dipun kepangaken yen ngerso dalem tindak pribadi ana ing Malang. Sarujin apa senopati ing negara Mentarang kuwi sinten? Kok panemban senopati nindak pribadi? Nyatanipun Kakang Singoranu menika ngaturaken mbok ampun. Dipenbang. Kabeh mau ana cara, ana syarat lan sarana. Sarananipun dipenbang. Saka guru lan senopati Mentarang kuwi. Yen kepareng ngerso dalem dahar aturing mojo miji salah sawijining adipati kang saka Brangita kinen nanjihake anane adipati Somalewa ora ngabiyantara ning Mentarang ki apa to adipati ngrampungi pekalis kuwi ora ana liya adipati Japanan si Somalewa apa to sebabe aku munjuk matur Sumalewa minangka duta ing Mentara. Jalaran padha-padha saka Brawita. Lan tunggal kawruh marang si Rangga Taji. Mbok menawa ing mangkene si Sumalewa bisa ngrampungi perkara iki jalaran ngerti watak lantune si Rangga Taji. Yai Sumalewa. Kula Kanjeng Panembahan. Mbok menawa jeneng para wis jauh pangan dikali ngodung mertani. Bok menawa iki kinaryo anambak rengkani projek kaku tangan-tangan. Jeneng poro jongani kunden gawi. Siro serutus kemawat kone kabupaten Malang. Nanti no kone mertani. Kadang iroh di kabupaten Malang. Purbo wasiso. Pinongko sulih sarilo penyaring sun. Moso buru tak pasrah marutin. Nih. Kulo badhe netepi kewajiban menapa ingkang sampun njenjang dawuhaken dumateng kulo. Ora ketang sampun apa kala ketang. Ya Allah. Kulo nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Monggo Kanjeng. Monggo kula dherek.